Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang masrungono tangisku becike pasang rangge lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis tanku pilihan wong tuaku seperti yang ora usah nangis. Takdir Gusti. Aku kadung cinta kowe, kowe malah golek liyane, Mas. Tresnane awake dhewe kehalak tembok sing dhuwur. Awake dhewe ra iso apa-apa kalah karo wong tuwa. Jarene apa-apa kudu wong loro, Mas. Ya kudu dilakoni wong loro, Mas. Tak ugemi janjiku Cahaya. Keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku ngebutke wong liya apa pancen tresnamu saiki wis eno kaya limut ning pinggir segara pasang rangge lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno wis aku pilihan wong tuaku sepurane yen gawe loro atiku rasa suka yen sak wektu-wektu awakmu lali rupane eling rasane ya mara lawanku ora takut ide tenan yo Mas iya Sila
bersama-sama Sinar Sudah Production Pasejan bergoyang Ini Arisa Opo iki satenane tateku sing jawaki siramu beto ati beto lambe wis kadang rasaku masuk tangisku benci Mara